lupa subscribe bro channel Herwin 2020. Subscribe pokoknya lu aku. Nenek, ayo bro, bro. Ini gila susah golek duit kon babat-babat ini ki bayarannya rasa piro mari basane iki sikil kayak ndas kayak sikil tapi apa yo kena gak malik-malik ngono piye ora lek mlaku sikile ning ndas jan Buklis nyapo ning gunung ya aja bro nyapo ning gunung kerja bos kerja bacok bacok aku ngeri ya biasa ndademu kok maksudnya nyapo wong kerja kok ora oleh iki lah kerja bacok ora kesel lho ngene lho kesel tapi kan jenenge wong golek pangan lho. Ngene iki. Lakoni ae. Gak enak kerja sing turu tak gak enak. Lho aku meletos ya ora enak to. Enak. Enak tapi iki turu gak tangi-tangi. Piye? Mati. Lah jaremu kerja turu tok. Enak aku kok. Apa? Lajur. Iya. Pah lah kuwi yo. Ah, begok. Lah lak turu tok to tapi. Turu piye wong dolak-alik ngono. Sing kon rumah kon jengking abot bos yo. Tapi kan turu tok. Turu piye bare jarem kuwi. Lah gelem ah kerja. Sopo gelem karo aku? Sopo gelem niku wong lanang. Oh, mari kondi. Lah mlaku-mlaku. Urip panggang ngono ae. Kerja kesel kaya awakmu gak kesel. Ora kerja ora mangan, Bos. Alah enak mangan. Mangan apa? Belum mangan watu. Wah, iki wis ngono lho mestian. Wis ketokno. Lha arep nyandi? Ya kayak ndi. Golek-golek delok kerja awak. Golek-golek kegiatan. Semangati ngono mangan. Malah gila. Golek-golek apa no kena jedol. Usaha. Ayo. Apa? Golek-golek iwak ngono lho. Engko dijual kiloan lumayan kena gitu rokok. Kok ora ngatur. Domongi tak bacok kowe kok malah. Iso ndang kerja tak delok. Dan bacok-bacok malah kebacok. Ngaliyo ngono lho. Tak delok itu. Udah. Tak ngarep tak bacok. Tak dukung ngamburi. Bacok ngono. Iso ndang. Alah kowe iki opo? Dan tutuk njajal tutuk. Tak menit teh. Menit. Kuwi ngaliyo kono lho. Nyambut gawe. Baik. Ini keluar main desa iki. Main goropan sapi, nang sawah.
Repot panggai. Duh. Apa wene kene? Boleh pizza. Dasmu pisan sawah ora enek. Yo ngarit to matamu piye lek nyawang? Ngarit dilading, kanggo glangsing misan. Ra apa penting kena ge ngarit lha iki ade. Apa gunane klambi? Walah, ya wis. Apa ngarit bareng? Ngarit tanggaku lho. Lah iso bengar-bengar kok kucing kerah grisin nang kupingku. Bedoyan. Yo gak doyan kawan tak kek ngarep lawang to, ora dipangan dhewe. Ngono to. Lha gatelan piye? Yo ben no. Karuan. Wis, aku tak kerja enak ora jane. Enak. Apa ndang? Sing enak tapi gak soro-soro nemen lho. Ning stasiun ngono. Stasiun ndi? Kediri apa Susukan? Oh, stasiun angger stasiun enak. Apa lebih kerjane? Nambal ban sepur. Hah? Kayak ngene iki lho. Wong hidup sebenang kara, apa-apa dhewe. Pantesan jebol wayahe tuku meneh. Pantesan adem meram. Preman. Preman. Nyapa ning kene? Nyapa arepe? Preman umbah-umbah ra isin karo tatune to. Iki kewajiban, Bro. Yo, terus. Ade iki nakal gak apa-apa, sak penting aja lali kewajibane. Ngono ya. Lha wi sempak kok suwek-suwek. Sempake sapa wi? Sepakku to, Sempak mbok sitok-tok kok sampe suwek-suwek kaya ngono wi. sitok-tok. Lha lek kuwi mau umbah ra? Ra gawe sempak no wi. Gak. Yo. Yo. Engko. Ayo, ala aku. Dah. Kita golek kerjaan mau. Cah-cah lo akeh wae kerjane. Males tau, ora butuh kerja, wis los. Gak kerja-kerjaan. Aku teluk sok kowe dadi. Enak ing omah. Dewa. Halo, Bro. Iya. Iya, Wong, nyapa di kene? Nenggoni preman, Bro, mancing lho. Pemancing dong. Mbah-mbah deh. Mbah-mbah to. Iya, mbah-mbah mancing. Kena info kerjaan lho. Kerja pengen kerja ya? Heeh. Alah kerja ben opo? Kesel. Kesel mataku kene duit di omah piye. Mangan opo? Krikil. Pangan. Yes kerja weh. Nek endi lagi? Endi? Anu, jajal tak ono bubes, mang aku terus kae bacok-bacok rambanan. Kongkon kajipin balik. Kok ngomong dah? Iya, ngene kajipin enek balik. Tak Jajal paran ono. Yo. Wis tekane enek balik. Yo, Gak suwun lah yo. Yo. Woro terasno. Kerja iki. Paling biasa nih sikil kayak das kayak sikil. Apa ya kena tapi ngono kuwi yo. Tuh lah alek nih malah, Pak. Bingung dhewe ya. Tapi yang panjane soro. Hidup memang tidak sekedar ngopi atau rokokan. Yo butuh kerja yo ki. Ngopi atau rokokan apa terus sampe ra kerja. Perjuangan itu perlu. Hei, halo, Los. Halo. Iya, konti emang. Itu, berono. Kok kono malah. Delok grewang mbah nunggu preman. Panggang ngono wae urip kok ra nek perubahan. Kerja kono. Lah ya ki apa golek?
Tekok kowe enak ora ngono lho. Gak enak ya, aku ki mangkon bawas babat kon dhewe. Abot kerja kuwi. Awakmu gak akan kuat. Terus piye aku ora enek kerjaan ini omah wis. Wong ngaplungu Ngono tok. enak iki info, kowe gelem apa gak? Ngene kono. Kang to suket kuwi ya. Kesukaan Oh alah ya. Kon ngono lho. Ya. Ya roh. Nganu nguyai banyu segoro. Bah, Hah? mabot e lan. Tapi bayarannya gede. Piro? 2.500 juta apa? Kripis juta tebas. Ya banyu segoro gak menyisan ngletar gunung Klothok ae. Ora apa-apa. Nguruki sing bolong-bolong ngono kuwi. Lah iya lah, kowe pengen kerja apa ora? Pengen. Kuwi ya. Apapun pekerjaanmu lakukanlah. Ngono lho, Bro. Oh iya. Lepas syaratannya apa ae wis jarene? Wis los langsung mlebu wis gak syarat-syaratan langsung wis. Bleng ngono. Lah teko langsung kerja. Oh, jadi sesuk ayo, jadi sesuk teko. Rasa taren to. Kak taren sik. Oh iya. Blok kowe kok. Ya wis. Sun lho ya. Jajal takokno sesuk. Ayo, Jauh.